kita juga nggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramelok politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tolong fasik terus sholat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Lo tenan, kalau ketua partai-partai politik cara kan nyucup kalau bukan biaya no gunanya. Tapi nak kon iman ragilem bodoh ini bolak-balik. Tapi kita harus hormat piye-piye menjadikan Islam itu di Indonesia enggak dilarang-larang, enggak dikuyo-kuyo karena penguasanya adalah orang apa? Islam. Tapi bojo mbok imani teman-teman bodoh ini yo. Bolak-balik bos watake ora roh las pokoke bangsa ngono. Iku hebate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, bahkan wong Ansor iku isin njupuk donya sing tau dikekno Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nganti meksa. Masyhur. Jadi zaman sahabat muhajirin 3 teng Madinah niku misalnya Ruhin gak di omah Mustafa dikeki be wong Ansor. Bareng sakwise Nabi mengalahkan Bani Quraidah, Bani Nadir kan seputar napa Madinah. Itu orang Ansor mau diganti. Do nangis. Ya Rasulullah, dunya sing mulo amal jenengan balekno nangis, nangis tersiksa, enggak ingin dikembalikan. Kowe puter nuwun Nabi. Untung Nabi ra menangi kowe. Waduh, pusing wis. Iki umat model opo? Ane alhamdulillah Kanjeng Nabi ra mbok kawal kowe. Mulane kudu seneng sahabat. Dipilih kan pangeran ya ora goblok to. Mesti dipilihno wong-wong pilihan Kanjeng Nabi. Digolekno sahabat sing jos-jos kaya Abu Bakar Umar. Dipilihno kowe wes. Mulane pantese kowe ya urip zaman apa? Akhire Islam ini wis cukup lah. Ngalor gitu kok tafsir apa? Jarisane. Mergo bangga mbah-mbahe tiyang napa? Ansor. Padahal beliau ya era tahun 800-an wong niku gurune Ibnu Hajar napa Al-Haytami. Tapi piyambake mboten nyebut nama daerahnya, tapi nyebut napa Zakaria Ansori. Ketika ditanya kenapa Anda menisbatkan ke Al-Ansori, aku iku bangga mbah-mbahku wong sing nulung Kanjeng Nabi. Ora kok sing mendapat dari Nabi tapi yang menolong Nabi. Pun kula terusno. Wa ammal ladzina fasaku niki jelas ke. Sing darani fasik sing ahli neraka iku bil kufri sebab nglakoni napa? Kekafiran wa takdzibi lan gorono Allah dan Rasul. Itu udah ada pada kita. Umat Islam seluruh dunia, mbok faseko itu kan gak nganti ngafiri Allah lan gorono Allah lan Rasul. Sebab itu fasek mereka bukan fasek sing mlebu fama wa humun. Nah, hanya ya disiksa pantes-pantesnya tahu salah. Tapi orang nganti berhabitat napa neraka. Pun kula terusno. Wala nudzikonnahum ni wa mun barge. Wala nudzikonnahum kullama aradu semangsane ngarepno metu sapa wong rujen to kulama aradu semangsane ngarepno sapa ahlun nar ayah rujen to metu sapa ahlun nar minha sangin neraka wa idu mongko den balena sapa ahlun nar fiya ing dalam neraka wakila lan den ucapno lahum maring ahli neraka apa zuku adzaban nar zuku ngicapno sira kabeh adzaban nar ing siksane neraka Allah dirupane adzab kuntung kang ana sira kabeh bi iklan adzab iku tukadzibuna gorono sira kabeh wala nudzikonnahum lan tine bakal ngicipno ingsun hum ing wong akeh minal adzabil adna minal adzabi sanging siksa al adna kang ringan. Wong-wong kafir iku sakjane tak elingno lewat siksa sing ringan. Adzab dunya tegese siksa ning donya misale bil qatli lan den pateni wal asiri lan den tawan wal jadabi lan napa paceklik sinina ing dalam pirang-pirang taun wal amrodi lan pira-pira penyakit. Mestine wong fasik-fasik iku tak elingno ning donya kadang loro kabeh tak elingno ben eling Allah. Dunal adzabil akbari ora kok tak kei dus apa siksa sing gedhe. Qoblal adzabil akbari sedurunge siksa sing gedhe. Rupane adzabil akhirati misale sedurunge siksa akhirat. La lahum menawa te wong akeh eman tekse wong bakia kang ijek kari sapa manihim sanging kufar iku yarjiuna gelem bali sapa wong akeh ilal imani maring iman. Dadi ya mestine nek kowe entuk siksa ka Allah senajan to sithik. Mulane kitab manane sinten Nabi Musa nate ketemu Nabi Muhammad di malam napa Isra. Lah iya miliko iki kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, tapi kalau ngomong ngene ku keliru wong Quran kok ora bakas Nabi Muhammad, bakas sopo? Bakas Parmin, wah aneh. Mungkarwan tuh Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek Allah ya Kanjeng Nabi. Sampeyan delok kaya kul huwallahu ahad jajal huwa rujuke ning ndi? Ya ning Allah. Lan di marjeke ning arep ra ono. Bocah kok ngaji ra khatam ngene. Nek Allah mbek Rasul ora buta marjek. Ya wong roh-roh dhewe napa? Mau ad-domir fit domir ku ning ati ngono ora usah roh-rohan pokoke ngono. Jadi misalnya kaya kowe kesemsem mbek cah wedok terus kowe ujug-ujug muni dia iku ya maksudnya balik sing mbok semsemi ora usah rujuk wong ya ora karepe
tentang caiku muni dia iku mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. Lahu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha disebut fa usribat makna dhamiris sani wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur be dhamir sa'an dhamir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Akhire ning lapangan ning hu. Lha iku putune mursyid Thariqah Satoriyah ngono sing kanca kula akrab. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula takok, mbahku ape mati? Ora muni la ilaha illallah, muni hu maksude piye? Ya tak paham. Putu kok eleke ngono. Muni ngono. Wong ku mbahmu kok ora paham bareng tak terang. Wah gedon Pak. Gedon ngenyek bae maksude. Ya Allah. Kula niku mboten nderek Thariqah, tapi kula niku pengagum Thariqah. Kula niku ngertos Qadiliyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, macam-macam ngertos. Nggih gadah kitab. Kalau kan buatan mantes jadi mursyid itu kan bakat mursyid, bakat-bakatan. Tapi kalau hormat sekali. Tapi di antara Thariqah Satoriyah ini wiridane jen hu. Ini maknane hu sangka dhamir sa'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Iku sing dimaksud kitab Imri itu apa fa usribat makna dhamir sa'an. Wong-wong apik iku dhamir sa'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni apa hu. Lha jenenge fa usribat makna dhamir sa'an. Dadi dhamir iku dhamir sa'an iku dhamir al-mufassar bi jumlatin ba'da. Tapi ku ora penting, pokoke pentinge iku angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran iku lakone ya Kanjeng Nabi. Mulane aja protes, milih kok piye dhamir kok ora ana marjeke. Ya ora usah ngono, ora marjek. Anu Quran iku lakone Kanjeng Nabi. Wong karek nampa kecangkeman. Senengane kok protes napa? Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqaya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra'i ing dalem bengine dina napa Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning ngarepe. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 kok ora ono piye. Cara hafal Quran cangkeman. Lah iki juz piro iki? Piro ge, Fat? Selikur. Isra juz piro? Wis berarti wis tau dibakas loro. Bones amnim pon wis. Wa ja'alna lan gawe ingsun hu ing Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi Imam Suyuti ngeper wa ja'alna lan gawe ingsun hu ing Musa tegese Musa. Misale ki rujuk Musa gak gelem yo awil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe hutan, ayo padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik ya. Maksudi wae aneh ngono kok dibaleni. Kadang-kadang maksudi ku ya aneh ngono kok dibaleni. Hutan hale nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun minhum setengah sange Bani Israil tak gawe a'immatan ing pira-pira panutan bitahqiq hamzah dan a'immatan. Wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya napa Mas bagian kira asamah boten a'immah tapi napa? A'immah. Qadatan tegese tak dadekno dadi panutan. Yahduna kang nunjukno sapa a'immah annasa ing manusa oleh nunjukno bi amrina sebab aturan-aturan ingsun utawa kelawan perintah-perintah ingsun. Lama sobaru semangsane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknane sing tak dadekno imam tu orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Wa alal balai lan sabar nak entuk balak min aduhim sange musuhe wong akeh. Wa kanu lan ana sapa wong akeh bi ayatina kan ayat-ayat kita adalah kang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukinuna yakin kabeh. Wa fi qiraatin siji qiraah bi kasri lam iklan kasri lam wa takhfifil mim lan takhfifim mim. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lima sobaru. Dan sebagian qiraah mboten lama sobaru tapi napa? 5 sobaru. Jadi mereka tak jadikan pemimpin 5 krana arai perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong akeh. Semalam mikir-kira asap barang malah pusing wis. Inna rabbaka satun pangeran sira wa ya rabbuka iku yafsiliku mutusna sapa rabbuka benam antarané wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalem iku yakhtalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini saking urusan agama. Meniki kula khatamno nggih pokoke niki anggap mawon ngaji niki pun hebat ya mergi pun tok surat sajdah. Mugi-mugi kula jenengan tiang-tiang senikmati sujud teng Allah Subhanahu wa taala.
Awalam yadi ana ta ora nunjukna lagu mare wong akeh apa ngene kam ahlakna pirang-pirang sing rusak ingsun ming qabrim sing sedurunge wong akeh. Ayat tabayan ana ta ora dadi jelas liku fari Makkah maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kasiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal kuruni sing pira-pira generasi. Ail umami dikese pira-pira umat bikufrim sab kafirane wong akeh. Yamsuna kang lumaku sapa umam halun, yamsuna halil lumaku sapa umam halun. Dadi hal min domiri lahum sange domiri lahum. Fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan yanisam. Fa tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin ing tina ayat dilalatin. Wonten semoco dilalah nang dalalah sami. Pokoke angger dalalah nu sami. Khali dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrah kita. Afala ismauna ana ta orang ngrungono sapa ngakeh. Sima atadabburin to sama atadabburin kelan krungu sing ndadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing ndadekno nampa-napa nasihat. Awalam yarono ta ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun alma ing banyu tak giring ilal ardi maring bumi aljurusi kang garing. Mergo banyu kok laut diunggahno pangeran. Pas diunggahno posisine cek dhuwur laut, terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air. Alia bisa tegese ingkang garing alati kang lan abata kang ora ana tanduran iku mujud fiha ing dalam ardi. Fanukhriju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun bi sebab mak zar'an ing tanduran. Nek ana tanduran tak kulo ingkang mangan minuh saking zara apa anamuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe alladina. Afala yusiruna ana ta ora ngenangen sapa ngakeh hada ing iki. Fa ya'lamuna moko ngerti sapa ngakeh ana satemene ingsun nakdiru kuasa ingsun ala ya'dimat adati ing atase balekno wong akeh. Wa yaquluna padha ngucap sapa kufaril mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal kemenangan. Benana antarane kita benakum antarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Manane kebuka fi inzalil adzabi kelawan nurono azab siksa bihim kelan kufar. Lain fa'ura manfaati alladzina ing akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imanuhum imane wong akeh. Walahum lan ora ana te wong akeh yung guruna iku den kei tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikei tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yumhalun sami niki. Mergo teng Quran itu 2 kali diulang. Famahilil kafirina amhilhum berarti kalau mahil berarti yumhalun. Nah amhil berarti napa? Yumhalun. Di tobatin dikai tempo sapa ngake li tobatin karena tobat au makdiratin utawa ngeke alasan. Terus ngeten nggih kula saking dalem gadah niat nerangno niki nggih. Mun niku kula niat. Kula kan saniki dinten apa? Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih mungkin. Langkung lah mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhailus sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu saraipun kitab Ihya. Kulo nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana nih. Nak nyejarana wong saleh iku sing ngomong yo wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku yo kadang ana benere, tapi nak iso nyejarana wong saleh iku sing ngendikan nggih tiyang napa? Saleh. Misale contoh gampang ngeten nggih. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu sing seneng pemerintahan, Nabi itu jari presiden Madinah. Sing seneng militer jari Nabi itu panglima napa? Perang. Sing seneng dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Nak sing ahli militer Nabi ku panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Dene wis woni sak uni-unine kabeh angger saleh ya niate apik insyaallah ya apik. Ya senajan to benere ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoke sementing husnudzon niate udah napa sae. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat nopo sajdah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane pangeran ku bathuk emiku tau sujud ta ora. Sujude iku legal ta ilegal. Nganggo carane ulama ta nganggo carane dhewe. Mergo sing ana ning Quran si mahum fi wujuhihim min athari sujud. Lan kula suwun jenengan niku aja bangga mergo partai politik menang niku mboten. Itu ya variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa sujud. Mulane kula niku bolak-balik matur. Saya seneng
Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwanus Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi terus wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu ngenang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin, mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana itu? Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga, diusir-usir. Kita harus syukur banyak partai politik Islam. Sing dadekno wong ngaji ra diusir, wong salat ra diusir. Kadang dadekno masjid disumbang duit sosial, ban macam-macam lah. Bulet-bulet sithik tapi sementing aman, napa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga dengan yang namanya sujud itu harus bangga sampai diistilahkan apa laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu apa fi sholati wala ruku'i wala andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati ruku. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota itu mboten, harus ada taronum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi tarohum ruk'an sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Faham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Yo kok entuk wae dalil. Untuk kondi wae. Aku kadang yo gumun aku sing wong alim ora roh iku roh iku untuk kondi. Aku yo kadang heran. Kadang takok wong niku kitab napa? Mbah Gus kula ya jare bar. Mergo aku kitab yo sak boto-boto kok ora roh. Kono sing kitabe cilik kok roh. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa sujud. Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kena iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saiki mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora di duwe utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senengnya bukan Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud itu biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai tenan. Markai tenan, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh, berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula nak sujud itu nikmat tenan. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin, yakin. Di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudawan itu dibukukan ulama-ulama sufi dulu kayak tadi laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil, mana ora sekedar ya tentu ndak nyanyi ngono wis dangdutan apa sujud boten, maksudnya menikmati taronom itu kok ora iku sujud perucat gak jelas. Masyaallah ya kok do urip. Kulo niku heran. Itu tenang. Coba sekarang sampean lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa coba? Tarohum ruk'an sujada.
Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukaan, melakukan rukuk, sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa, enggak apa-apa. Itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi nopo sujud. Mulane surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud waktari. Sekarang enggak. Umat Nabi ngomong fadhil sujud itu do pelo. Bu pelo bisu. Ngomong fadhil sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku walam takulin nar atharos sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana nak sujud? Nah cara fikih sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Gini ku napa al-jabhah wal yaden warukbaten wal qadamen. Berarti itu kan batuk sitok, pira gen telapakan loro, dengkul loro, terus apa? Delamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Mbok ukurane nganti ngecap ora roh, pokoke niku ukurane ku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gituanen. Kulo nu cek apal. Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karuan ya. Wa basori wa mukhi sumsum saya, wa asbi sendi-sendi saya, wa sya'ri rambut. Iku nunjukno nek iso ke sujud itu total. Mulane kula suwun iku pentingnya wong saleh disejarahno wong napa saleh. Para habaib sing saleh-saleh ku nak nyejarahno nabi ku sejarah bahwa nabi itu laula kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. Matoba aisi uripku ora ana gunane, ora ana enake blas. Wala wujudi wujudku ya ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene ora perlu. Wis aku joget tok las ra apa-apa. Sing penting aja wis ra paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bentano. Bocah kok kecangkemane ngono. Tapi kula pastikan, tapi nanti kalau orang soleh enggak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Taruh saja misalnya gini, Mbah Hamid Pasuruan soleh, Mbah Mun soleh, Mbah Dola Barwani soleh, disjarno rapati soleh, tamune akeh, diterima semua pihak. Mulane uripe kepenak, mesti ngono le nyejarano. Tapi nek sing nyejarano wong saleh, keselah tetep mulang. Wah, alim iso maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Lah kula nak kenal Mbah Hamid ning misanane Mbah kula. Santri-santrine sing saleh nyetan, Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca burdah. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati saleh, kebesaran, pamune wae. Wong wong rono pejabat yo. Sopo wae ro. Wae top. Top ku manane tamune. Akeh bar. Lah ngono ayo presiden, menteri, gubernur tamune akeh. Artis ku tamune. Akeh. Makanya kula kepengin nggih sejarahnya orang soleh. Itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa? Termasuk tadi nyifati Nabi itu laula kan apa? Ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu fi sholati wala ruku'i. Anakku lo Hasan tasbihah, terus anakku lo sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapal lo sak nadzuman Imam Syafi'i. Padahal iki alit, ya alhamdulillah do apal. Imam Syafi'i iku rumangsa Imam Syafi'i mu ahli fikih koyo sampeyan niku mboten, dhekne yo ahli tasawuf ahli hakikat. Niku nadzuman sing kula kan ngapal lo niku Imam Syafi'i niku. Laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul ala'i wal qudusi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molet corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini.
Itu orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga enggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramelok politik, sing kuasa orang-orang non-muslim, tong fasik, terus sholat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Loh tenan, kalau ketua partai-partai politik, cara kan nyucup, kalau bukan, biar ada gunanya. Tapi nak kon iman, ragilem, bodoh ini bolak-balik. Tapi kita harus hormat, piye-piye menjadikan Islam itu di Indonesia enggak dilarang-larang, enggak dikuyo-kuyo, karena penguasanya adalah orang apa? Islam. Tapi bojo imani teman-teman bodoh ini ya bolak-balik bos watake ora roh las pokoke bangsa ngono. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditakdir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatina alladziina idza dzukiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung napa? Sujud. Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Mulane kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud itu ora kok muni subhana rabbiyal a'la tapi napa? Sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa asbi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadam. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe ku bali lho nek sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambuté. Paham ya? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ngono sing 8 menit meneh gak tok. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukung apa-apaan. Tapi wong sing makome ngene iku nek iso iku dadi imam. Iku nanti wonten cerita teng daerah kula wong saleh alim dadi imam. Imami Jumatan. Bareng sujud lali. Lho wali wong ngenteni itu lho diarani mati ra mati. Akhire muridé ndudul kok. Mbah sampun. Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam nopo. Tapi kowe kan gak ngaras sujud nganti ngono. Mulane wong nak salat iku aja nganggo makome sinten? Wong khawas. Yen sak kula tiang-tiang nak saleh iku ngimami yo nganggo makom sing adna. Dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Sekali salat iku wis lali. Masyhur. Sama tak critani salate Kanjeng Nabi nak salat tuh Aisyah turu ning ngarepe. Ya matang-matang ngono ning ngarep. Ayo Aisyah. Mula-mula bolak-balik matur, Nabi ku ora digon salat kok kowe ora. Nah kowe kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing digo salat ya nggon turu niku nggon sare ku digo salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat hadis yo kaya. Jare Aisyah. Oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku. Minimal 200 ayat. Kulhu mau pirang ayat? 200 ayat. Ngono jek nangis. Fama marra min ayati adzabin illa sta'adza minhu wala marra bi ayati maghfiratin illa istaghfar wa ma marra bi ayati tasbihin illa sabbaha wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbara. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih, setiap lewat ayat istighfar dia membaca. Misalnya sabbihisma rabbikal a'la subhanallah subhanaka ya Allah. Nggak pas maca ayat intu azibhum fa inna ibaduk ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan nangis. Dadi Aisyah ngerti paling suwe tak sodoro sikilku. Bareng kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka annahu lam ya'rifna qat. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nek wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu udah bingung, Nabi be salat ning masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena hulam ya'rif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau salat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu wa taala. Tapi setelah salat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu salat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Maksudnya qomat atau azan. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal, arifna bis salat, arifna bis salat. Masyhur. Arif ngeke istirahat sira Bilal nak ing kita bis salat. Ayo Bilal aku nang istirahat no nganggo salat. Dadi Nabi yang ngerti roh donya sumpeng. Iku istirahate iku. Mulan sebut wa qurratu aini fis salat. Tenange atiku. Lah kok terus di umat ayame di dhuwit iki umat apa?
Ya umat sing kumat, ya siku jawabane. Umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni, tapi tak critakno nek ke wong saleh iku disejarahno wong saleh. Ben ijek sambung. Lah saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umate itu tarahum ruk'an sujud. Saiki umate sifate tarahum yatlubunal mal wa yatlubuna kadza wa kadza yatlubunal jah wa riyasa. Dadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatem ora tarahum ruk'an sujada sifat umate ngalor ngidul golek duit. Kowe seneng disifati ngono? Gak seneng kan. Lah menawa kula suwun ngaji surat sajdah niki kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nyembelih sapi. Mergo syukuran surat napa sujud. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku yo elek. Mulane ra usah. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Sapi. Mulane ra usah. Kula nu khatam Kyai Kampe disyukuri, nganti saiki ora disyukuri. Tangan-tangan yo bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hitam ora perkara nyembelih sapi. Tapi insyaallah kuat asline kuat. Bangune ra kuat sak menaki urunan 5.000 cukup. Golekno sapi kuru ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun ya, mulane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Termasuk versi ya tiang-tiang saleh. Cek saking kalangan habaib, cek sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang napa? Saleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas.